Kasta video syuting. Aku rengemis ning atiku miris. Curiga rasane apa wis ana gantine. Kamangka aku isih sayang. Tresnaku ora bakal ayah jokonen tresnaku kaya dene aku tak jaga tresnamu tak pasrahne mring pangeran yen mesti jodoh ora bakal kurang dalan. Spesial buat yang lagi sayang-sayang dengan suami orang, selamat menikmati. Masih bersama kibarnya Kinanti Budaya, ada Maheswara Audio, sakjose mas. Gasta video syuting. Kinanti Budaya loh ini. Aku rengemis ning atiku miris. Curiga rasane apa wis ana gantine. Kamangka aku isih sayang. Tresnaku ora bakal jogonen tresnamu kaya dene aku tak jaga tresnaku tak pasrahne mring pangeran yen mesti jodoh ora bakal kurang dalan.
jogonen tresnaku kaya dene aku tak jaga tresnamu tak pasrane mring pangeran yen mesti jodoh ora bakal kurang dalan. Nggih, pun kesupen tanggal 28 bulan 9 tayub kaboyong wonten masaran talemipun Boboyono menika piyantune nggih hadir bersama Kinandi Budaya saking Gajah Indonesia. Kowe pancen ayu yen kowe nggoyo nyenengke atiku lambene sinigar jambe yen tak sawang tambah ayune les aku naksir kowe apa kowe wis ana sing duwe wis ana rong windu tak simpen ana jero dadaku Erna pancen ayu kembang desa asli saka ndongko Erna pancen ayu wani sumpah aku kangen padamu Erna pancen ayu kembang desa asli saka ndongko Erna pancen ayu Masa tanas wani sumpah aku tresno sliramu apa mas kowe pancen tresno tenan atiku iki isih ragu-ragu yen pancene tresno cepet lamar marang wong tuaku Mas Wito. monggo Pak Wito. Nggih. Matur suwun nggih. Sik to. oh da oh Nggih. Oh. Kebangetan urip iki saben dina bojo ngrusak ati wae ngaren saumpama mbok yo eling rikala semono udan katon riwis wanci ratri kairingan tangis sumandal mayang atiku yen anyawang nasibe anakmu tak rewangi nyambut gawe esok mulai bengi saiki ne kowe tega
tegel angon jati apa wis dadi nasibku yen sliramu ninggalke awakku kowe kena teka aku nanging aja tega karo anakmu